sembrono mboten ora iya ngono jane kula niku wau mboten sah jumeneng mboten napa-napa kok Mas lah sing ngakon jumeneng kowe ya sapa jenengan lah kan oh iya aku jenengan sampun jumeneng nomor 1 di hatiku lek jumenenge kaya ngapa aturno mbok diki niki duit kalih jenengan heeh tapi bawane nek soalnya anu langgame aku ora apal nggih iya iya belajar kelompok beda sekolah ke arep belajar apa wiwitane monggo ya omong kek ngene baru ya Mas kayak ngono aja meng meneng bae monggo Mas ya jenengan panderek sang peke romantis ngono lho